Apa? Lah mbuh, aku jane iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingungke. Pilih aku atau dia? Ngono Ah kayaknya. wis gak ora wis ditekke. Pilih dua-duanya, gampang. Ipep. Heeh. Tresnaku karo para sinden-sinden ki wis dhuwur ora umum. Ya tak nggo kon tuku idep. Ya. Heeh. Lah iya kan. Lah iya bener kuwi. Lah ya kaya ngono kuwi kasunyatane kaya ngono. Iya. Ya ora kok jeneng pamer kok aku ya meng ngomong, ya meng ngomong. Ya terus ana namala meneh tak waca nisan kabeh, ndak mengko ora kumanan wektune. Ya. Heeh, ndak ana sing ora disebutke engko ndak lali, ndak ora prayoga kedadiane. Ya. Ana nawala, ana tak wacane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem yucangik kula nyuwun lagun podang kuning ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun. Amin. Lan kagem Ki Dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi, Bapak Nilulu. Ya, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawerane 100.000 masuk ngesak meneh. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sesuk tak nggo tuku gapit. Ya. Ora tuku sendal. Ora, sendalku wis anyar meneh. Tak delikke sangka apike ndak ilang tak delikke ning isor kendang mau. Iya. Ora masalah. Mesti ngono kuwi. Ya, mergo penjahe pangkuke iki usil. Ngerti barang apik ngono kuwi dikanrongi go bali. Iya, patute dipolo wae. Gah. Ora sikat kumban ku sikat WC. Aja kebangetan karo rombongan. Ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke. Ya, nek di ngono kowe iki seneng atine. Seneng atine lho nek sing ora cudan. Ya. Ya men seneng atine ngono wae lah. Lah iya. Niatku ki nyenengke kabeh. Ya, pemirsa terhibur, para miyarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawogan, jenenge sing nganggap ngono ya terhibur, seneng pinaringan sehat bagas waras. Aku wis seneng ras bene. Ya, wis alhamdulillah wis bersyukur. Lah iya. Ana nawala, ana kagem panjenengan Mas Dalang ing sakmangke kula wanjil buat utawi guru-guru kula badhe nyumbang lagu saking kula Pak Endar. Ya. Yo rada pilek aku. Lah iya, mula rada atos suaramu. Atos wae nyuarane para dolop. Ya. Kanca-kanca, ya. Kru Mazda, ya. Sawerane 50.000, ya. Masuk ngesak, ya. Oh nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya, kowe tenan kuwi. Iya. Terus ana meneh. Ya. Ya ana nawalane sawerane sik tak hitunge akeh iki tenan, akeh tenan iki. Akeh iki. Andel 50 petang lembar 200.000 alhamdulillah. Iya. Engko ya heeh. Ngersake Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, tebih-tebih saking Piyungan. Wah, luar biasa. Ya, nyuwun lagu sambel kemangi miwah. Wo. Tak kira nyuwun lagu sambel kemangi karo lagu Tombo Kangen lha apa ana wae. Tombo Kangen iki sambel kemangi mau. Lah iya, ya. Engko dipinangkani siji-siji. Oh iya. Terus ana meneh wis sisan kabeh wae kok nduk. Ya. Nek sing grisene ya ngen arep nabuh ya ngen. Ya. Ora masalah. Nyuwun lagu sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh, nggih Bu Jum ya. Ingkang nyekar Bu Susmiati ya saking Bapak Lurah Karangtengah. Ya. Sawerane oh ya 50.000. Ya. Ngene iki aku buka amplop nang YouTube dadeke kontroversial. Lah ming buka amplop sembuh kok nduk zaman saiki teknologi wis macem-macem maneka werna. Ya, heeh. Sing penting aku konsisten. Ya. Sak rombongan tegese iki sak rombongan konsisten. Ya. Lah tanpa aku. Kowe iki aja kaya ngono. Aku mung guyon lho, Nduk. Iki guyon iki ora tenan iki. Anu
Dalang ki tanpa wiyaga ora mlaku. Ya, semono uga wiyaga tanpa dalang ki uga ora mlaku. Ya, kudu kabeh iso saling melengkapi. Ya, antarane yoga lan sinden, sinden anu lan dalang, dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi. Ya. Lah iya, ya. Pancen kasunyatane kaya mangkono kuwi kok, Nduk. Ya. Iki ya aku arep iklan kaos. Oh ya. Nah iki can endorse iki saka kok grupku dhewe. Ya. Iklan apa? Kaos Mazda kuwi sing dol ning kiwa kotak iki. Lah iya ya to. Hah? Oh ning ngarep masjid, stane ning ngarep masjid. Ya, hal sing cetha wae. Lah iya. Ning ngarep masjid ora ning kulon kotak. Ya. Heeh. Regane sing dawa 90. Weh. Sing dawa 80. Ha, sing dawa 80. Ya, sing cendhek 250. Lah kok larang sing cendhek. Weh, bahane beda. Oh. Bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek ki. Nek sing dawa ki luwih akeh. Oh iya, mergo dawa karo cendhek. Ya. Terus werna kuninge iki prodomas. Prodomas. Anu brom liyong. Brom kok liyong iki carane. Brom cap naga. Ya, ora sing cendhek regane 75. Ya. Ya ming guyon kok. Oh lah iya. Heeh, ana meneh. Ana siji iki diteruncal ke sini. Ya. Heeh, katur Mbak Cangik wilujeng dalu. Saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam gubuk asmara miwah caping gunung badhe kakentunaken kagem Bapa Kades Karangtengah. Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari. Oh ya matur nuwun nggih. Ya wis diaturke kabeh, wis diwacake kabeh pamundutan-pamundutane. Ya. Karek minangkani mbaka siji mbaka siji nduk. Ya, muga-muga ora ana kelewatan anggonku buka amplop mau kasan sing nemu amplop ning kene entuk dhuwit 50. Aja tak kira. Lah iya, kelingan aku kepiyakan ning omah kae. Kepiye? Aku buka saweran ki ora ngira enek dhuwite 100 sing kecer ning nggon jero ngisor kono. Heeh. Bareng bar wayangan ki Pak J ku nglusati debok ki nemu 100. Kok ora omong aku iki dhuwitmu ngono wae ya gur disak wae. Ning ya pancen tak ikhlaske tenan. Ya men nggo tumbas rokok. Men nggo tumbas ses. Ya. Ya pancen ya nek aku Pak Deku siji kuwi iki ya beda. Ya bedane ya ora padha. Oh iya. Lah iya diaturke siji-siji. Ya. Arep apa sik iki nggih? Antik sangka kae. Hah? Podang kuning ke? Oh ya. Oh, podang kuning. Ya. Sik endi to tak golekane. Oh ya iki. Sing dhewe. Ya, mosok ya langsung ngedeke Mega to kita. Nyeksa dalange ngono kuwi ora. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Iki sing disuwi sing dijaluki Mega. Oh, saiki Mega ngadeg. Ya. Ora yo mbokmu iki. Nek kowe iki ora muni, kuwi urung muni nek. P. Kenyanyi napa Mazda? Hah? Kenyanyi napa? Podang kuning, ora krungu dawuh. Mboten. Aku budek kok. Nek tenan awas kowe. Emang wis tenan. Oh ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Ngomongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Nek diserius iki kok wah wis digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira ki mau kon nyanyi aku ngenteni kamu. Kowe engko mbok nom. Durung rampung lho leh ku nyanyi. Aku ngenteni pekamu. Lah aku ki pekaken dhisik gur tak nggo meneng ngerti ra?
Sida nembang ora ta? Takoni ora ngaku iki ora. Wis Takoni kekeke napa? Takoni napa? Ah wis nang kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Oh. Ya. Napa, Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja ngono. Ora tegese iki saka anune lho. Iya. Ya. Nanu. Nadyan wujud temong peksi Sri Huning utuh lho kok kaya suarane Bulia asli persis tenan mirip Bulia Pekno kesleo ngono ya njur disindiri. weh ora lho cen mirip tenan mirip suarane Bulia Nek arep ngomong kesleo iki sik terus terang. malah ora udan Aku seneng rendeng. seneng aku Seneng rendeng. Ya Allah, ora. Aku wedi Mbak Elisa ya. Lah nek iki nek aku wis ngene iki diliarke. Ya Nap- udah. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halus manis terus merahati. Waseminggan Golek i. goleki si podang jenah Ki ya ana pamundutan. Saka sapa? Saka penjane Ki Ageng Pandanalas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Aja Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek gara-gara wae. Ya. Mbak Mega terus tarian. Hah? Sakake Mbak Elisa lho. Ajan wae iki kaporit ta. Apa? Kaporit ning YouTube. Kapori ta apa ta? Lah, Iya apa? sing cedha. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Aku mbas wong iki bingungke. Bingung ke wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lampu. Aku jare iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingungke. Pilih aku atau dia? Ngono Ah, wis kayaknya. gak ora wis ditekke ora. Pilih dua-duanya, gampang. Iba bengeng atiku Nyanding nyanding ya men nyanding bisa dadi napa mas manten manten siapa kimpul. kimpul Iya, karo Pak. siapa Hah? kimpul karo siapa Karo kowe kuwi. Alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng. pek nomoh wenjur kek mas kimpul Weh, ora le remoh. lah terus Yo kuwi mau. kuwi mau ngapa Heh? sing jelas Aku ki roh lirikane
Kimpul karo kowe iki kaya beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane ki ora padha. Yo. Tombo Yo. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku mikiri ora krasa esuk awan nganti wengi iman-iman yen nganti liya kang ngewang yen si podang anggudot ati kepranan ora mendung atiku sarwi ngoce dheweke ngalih tak suwun mbok aja ngiji podang kuning agawe pikirku komeng sleretir awan katon manise iba bunga yen lakon dadi duwe ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggudut ati kepranan ora mendung atiku saya ndedro tak sarani sun pikat kulute bendo esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteranggonku miteri ora krasa esuk awan iman yen nganti liya kang ngawang podang anggudut ati kepranan ora jangan tak rindik saka kadowan sarwi dheweke ngalih pencoan tak suwun mbok aja ngiji podang agawe pikirku komeng sleretir tak sawang katon manise iba bunga yen lakon dadi duweke atiku kekiwang liyan podang anggudut ati kepranan ora mendung atiku saya ndedro asanani sepikat kulute bendo Wes, Sampun lungguh. katur. Arep lungguh apa isih arep ngadeg?
Aku arep lungguh bae, aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis saiki nggawa orjen, nggawa ketipung kek kowe dangdutan ning perapatan kono ya. Perapatan dhewe kae. Iya, ora. Ana pamundutan meneh. Ya saka Jakarta. Ya saka dhisik tak golekane mergo ketumpuk-tumpuk lho. Oh iya. Saka penjane Mas Kendrit. Ya sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung Dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wah, Mbak Nom. Lah iya. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya, guyon kok. Enek tulisane guyon. Ha. Baik di Mas Kendrit wajibun di TF sembah nuwun, matur sembah nuwun Mas Kendrit. Ya. Sawirane 200.000. Oh iya. Terus ana ne apa ora? Ana. Ngosek engko bae. Wis tak golekane iki saka Pacarjo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Samingan njeluk Pacarjo Semanu. Oh iya. Oh, sok tanggal 5 September awake dhewe wareng sowan Prana. Iya. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh, sampun dipun pinangkani. Ya. Kula gabung kalih sing iki wau Pak Samingan. Oh iya, matur nuwun. Ya, heeh. Matur sembah nuwun. Ya. Terus ana meneh saka anu kosike saka Pak Sandia. Oh, tak kira request lagu. Iya. Iki saka anu penjane Pak Seno Kalasan. Iya, Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Oh iya. Mengko bagiane Mas Bagong. Ya. Karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Ya, separingane Pak Seno. Heeh, sing ora metu dhewe. Ya. Matur nuwun. Heeh, terus ana iki sing saka Mas Kendit iki diutamake iki. Mergo ya pancen mbok enom tenan. Ayo mbokmu ngadeg mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati. Mbokmu maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kendrit ki anggere nyentrok mbokmu nom wis diutamakan. Iya. Kok nek ana sing cemburu amen. Iya, heeh. Wah, jan apik tenan. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tau undang sayang ki jan? Oleh wae. Oleh. Iya. Langsung update story full set. Apa nih? Iki adimu gawe story sedih. Kok sedih? Nanya apa to, Dek? Ambuh kowe. Kok aku mbok enom to? Mbokne aku mbok tuwa, iki mbok enom. Wis gampang lho. Wes ora gelem kula. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karangtengah nggih. Inji bener. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa selamatan pandai besi. Oh, nggih. Pandai besi lan bakul Syukuran. Dwi Manunggal. Iya. Nggih. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ya ora. Ya. Iki aku kon ngopo iki? Hah? Kon ngopo aku? Iki capek gunung. Sampai gunung. Heeh. Aku Piye? Kepiye, Mas? Allah. Cak duit ya? wes ngantuk-ngantuk apa? Slenteme diteke apa? Hah? Tengah slenteme diteke. Lah Ayo Mas, wis ngadeg urung Wah, jane. iya. Cek sik. Ngadeg urung. Oh wis ket mau. Walah wis ket mau le ngadeg. Heeh. Iya. Iki nggih bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicengklengke kok. Aja meri, Mas. Aja nangis.
Yo, aku selak kangen karo suara khas campur sarimu. Kangen suarane apa kangen apane iki? Kangen kabeh-kabeh. Blengah, blengah. Wis kaya saben bengi. Iki sida apa ora to, Jen? Sida wis gak ora, wis ora. Saben bengi. Apa sanggup? Khas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Masuk kabeh-kabeh. Yen memajang mangkaro janur kuning. Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Maksudnya cengkrok iki Mau ora tak ngonoke mangsaku. Hah? Rumangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya. Apane? Oh, ayangin. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas. Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kembang wae waton gunung. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurunga ya kan kono. Yo, pacitan. Oi. Aja banter-banter to Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Main awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok apane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Paneng. Apa tuh? Apa to Mas? Jenengan ki nyawang apa lho ket mau ki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang kowe lho. Seneng. Oh, Kimpul ora Ayo, eling. ayo Mas Kimpul. Oh nyawang Mbak. Alah anjur ngalihke. Ngono kowe ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Goleki mamake. Panas udan. Ayo. Panas udan. Panas. Panas udan. Udan panas.
Aling-aling. Aling-aling. Capek. Aduh. Ya. Gunung. Iki akhirnya Pak Sandio request lagu. Napa? Request napa? Ini dhuwur dhewe Mazda sukses nggih. Ya. Salam kang oh iya ya. Nuwun saya mboten saged nderek lewat YouTube mawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabayaan. Transfer melalui doa. Jos. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung ya. Kok sik, kok aku ketemu iki mbatin kayane sik anyar ta iki? Endi? Ana sing anyar ta? Sapa? Pokoke ana sing anyar HP-ne Mas Kimpul ketoke anyar. Mboten ta? Halah. Oh, HP-ne sing nyelentem. Iki ta, heeh. Oh. Wow. Sing ngendang barang ya HP-ne ya anyar. Kuwi sendale, kuwi anyar sendale. Oh, sandale ya anyar. Heeh. Bar mayang ki njur sendale anyar. Nadyan wadon sarta Swara sule kumandang suarane. Bali ngulon apa setia kelakon setiane kelakon minum mane banyu tane.
suarane apik. Lah iya. Ketoke uyak-uyakan Suwun lho, Yang. suarane iki. Iya sayang. Ora ya. Menutupi kesedihan. Dapuk Pokoke aja kantek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa nyawang gunung desa ganti raja dening ora ilang ning padha Ya wul. lara lama di zaman berjuang jur ngelingan anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikandang dening nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cakungi sego jagung yen mendung tak siling capek gunung Oh my Sekar bisa nyawang gunung desa ganti racung dening ora ilang ning padha lara lama Makasih sayang. ya sama-sama Wes gak lenggo. Ya. Ngapa ta, Pak? Aja ngono kuwi. Ora ya meng guyon. Ya. Ana neh. Ya. Sik kok sik dilit. Golekane ya sambel kemangi ya. Ono sik kok sik. Oke banget ya pambutane nganti wah jane ora. Oh iki kelan kaos mau. Gubuk asmara ya ke sapa sing pareng. Iki tane Mbak anu ki sapa iki? Mbak Yanti ya. Gah, ya Mbak Yanti jumeneng. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Ya. Heeh. Suara napa niku? Suara napa? Suara cangkem kok. Wah, pedes iki. Iya pedes kok. Nganturaken sugeng dalu. Nggih, dalu Bu anu Mbak Yanti. Heeh. Nggih leres Ibu. Siwa. Oh, ora siwa. Lah. Leluhur. Sono lakon Yanti Nitis. Apa kuwi? Yo. Netes. Di anu wae bawane apa jenenge Gubuk Asmara. Sing anu nek kae. Ya. Nyingkar
iki karakter suarane apa lantang iya cetha iya Lino nyuarani jare. iya lelampahan ngono pae wong mangan wae. Gong wis sak gongane cangkem dhewe. Urung sing wae. Ah. Yo. Dor. Yo. Dene. Tresno tulus nadyan nengku bokas moro ya karo mongki bola wali lah iya yo anu yen elingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak gabak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen tau tak nggo antum tresno tanpa bentar tanpa kuasa pun abote ketaman asmara gubuk ae nyimpen wati wiwit mata saiki gubuk kae kebak cerita wayah wangi nganti neng gubuk asmara
leluhur Yanti iki jane. Kepripun? Jane masuk ning wis tuwa. Kabeh-kabeh lekas. Urung tuwa. Hah? Urung tuwa, anggere arep tuwa tak lorot, ra sida. Ora sida. Ra sida. Carane. Ya anggere arep tuwa dilorot. Apa? Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Catatan sajroning ati tekan lumpur saya merati aku gawe dadi garwa nemen golere ning juput asmara Matur nuwun. sampun katur Nggih, matur nuwun pengane leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki ana pamundutan. Iya, wah wis kabeh-kabeh kok sinten arep dikalapke. Iya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal ki ya paling ora ya ngawur 3 apa 4 sing genahke 8. Sak rombongan iya. Ana sambel kemangi iya. Sing nyekar Mbak Saras 008. Iya. Ya. Ya iki iya. Iya. Ketua Kepala Suku Ndas Butak. Ya jeneng Mbak Saras iya. Yo awas. Wah. Iya ngalah. ngapa to? Blengah. Kok jahat kowe karo aku. Maksudnya apa? Kowe disepoti ngono lho. Sepoti kok ngono. Alah. Jak gelut cene. Tandang ana ning ngejak lu tandang ana. Hah? Ora wis. Iya wis ya. Senengane kaya ngono kuwi kok. Anake piye? Alon apa banter? Lah yo penak Menurut kabeh. Iya. Iya, nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya, bedane le eman-eman tenaga kuwi nek banter. Nyatane ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget ngono iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang duk kuwi pikiranmu kuwi. Sapa ta sik dakduk iki? Kowe. Ketut e. Sapimu pakani rong. Oh, ngarit kono. Ngarit. Weh, ora sida ngarit nek ngono kowe. Ora sida ngarit. Iya, ya langsung aja Mas Kimpul. Iya. Sesuk-esuk. Sesuk.
klimak bareng. Weh, lah kedah nek kowe iki. Lah sing dinten iki kowe. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jare omongane. Wong sing ngomong. Ya. Heeh. Lah iya, wis pokoke bengi iki los ora gagas apa-apa. Los. Ya. Terus ana apa neh? Ana jane, Nduk. Ya. Fragmen. Ya. Nek apa iso ngedeke anu kuwi. Wiraswara. Nglangkah-nglangkahi. Iya. Sesuk bengi meneh. Iya, Nduk. Ya. Wis jam 12. Wis jam 12. Ya. Iki wis ngentekke agi jam 09.00, Ding. Oh, sambel kemangi weh. Jamannya ro paringan kok iki kok. Terus ana anu caping gunung gubuk asmara wis. Ya bulan tak iki gara-gara ora kumanan gending. Ya. Wah gugur gunung. Ya. Kare dhewe iki penutupan limbuan. Iya, iya. Lah iya. Di balik pelok. Ah kayak kur. Ya. Siap. Ayo kanca ya wah apa rasane hawane kaya lagi jagung iya lah iya iki ayo wenduk wis wektune wis esuk wis ganti dina oh iya ora apa-apa iya diteruske engko nek gara-gara limbukan ki aja suwe-suwe mundhak juarai oh iya matur nuwun iya neruske lakon ya saurunge neruske lakon ya ndonga marang saning Gusti Mamuji kirim Al-Fatihah nduk ya khususan nglaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi para pembendheng dalang sakna Sumantara Al-Fatihah. Oh nggih, ya. Kula ugi ngaturaken sugeng dalu, ya
Wilujeng wungon dumateng panjenenganipun Pak Suharno SE ya wilujeng dalu wilujeng wungon ya matur sembah nuwun. Ayo neruske lakon, Nduk. Yo ayo tak dherake. Kandan ingkang sakara kadung mewah kembang-kembang menara kang isma arum wena lan oyot-oyotan kate kusuma mangambar-ambar wara kukusik tupaku melon kelun kate kusuma lereh mega mimba bathara tansah marep pamoring sukma sukma sinukmaya winahya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana terlen saking liya playaping aluyup pindha besating sumpena